atiku lho kok lara, atiku panas penggalihku. Sareng kula midhanget ngendikane Nata Ndarawati sing jare titis Sangjang Bathara Wisnu. Petro, kowe ora malang kere. Anu niki gatela. Ora malang kere. Ngarepe Yayi Kresna ora malang kere. Mboten. Nuwun sewu, kula kok panas ati kula sinuwun. Ngendikane jenengan awale can wis sajak arep nyingkirke karo bapak. Lho, nyingkirke karo bapakmu kepiye? Nuwun sewu. Bapak niku kula ngakoni bapak derajating Ponokawan, bapak derajating Anceplik, bapak niku ming batur. Ning kula mun matur bola bali, kayangan sing dimaksud bapak niku senes kok kayangan papane para Jawata niku mboten. Ning kayangan sing dimaksud bapak niku jiwa lan moralipun para kawula sak negari Ngamarta. Lho, bapakmu nggunakake tembung bangun kayangan. Kuwi mengko ora tan murung bakal dadake sarana gara-garane kayiwangan. Pekasan bapakmu padha karone wis kembari marang pangwasaning para dewa. Nuwun sewu. Dewa kok rumangsa dikembari pangwasane niku napa bapak niku rumangsa duweni perkara karo para dewa. Lho, ire piye? Nuwun sewu tata dipun titi priksa. Anggenipun bapak mbangun kayangan iki niku sing ajeng dibangun morale para warga masyarakat, morale para kawula, ora kok kayangan papane para dewa niku mboten. Niki nuwun sewu mumpung kula tesih sabar lho niki. Niki mumpung kula tesih sabar, tesih isih sabar kula tesih, kula mung lungguh, kula mung ngadeg. Niki kula mung ngelikke kalih panjenengan. Kula nuwun sewu, kula matur sae-sae, bapak kepengin bangun kayangan, kayangan sing diwestani bapak, sing dimaksud kalih bapak jiwane para kawula. Senes kok mampane para dewa niku mboten